Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dik Nike. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas. Suwe ora jamune godhong meniran. Suwe ora ketemu pisan ana kota Pasuruan. Suwe ora jamune dicampur tomat. Ya, suwe ora ketemu pisan kudu tetep semangat. Ya. Suwe ora jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you Pul. Ya. Suwe ora jamu pisan godhong kenikir. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru maksud. Suwe ora ketemu pisan I love you too. Kenikir kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Salaman sih aku suwi lama nggak ketemu kamu. Mau. Salaman dong. Nggak mau. Emang durung salaman karo aku kok. Salaman kene. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Salaman dulu. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Gandeng piye toh? Wong lagi. Kan yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh, ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu. Kenapa? Salaman bagaimana kabarnya? Biasanya kalau saliman nggak gitu. Lah gimana karo Sing Saliman? kayak ndek bawah tadi loh. Lah gimana toh Saliman Yang tadi? gini-gini. Sik gak ketok wong-wong loh Mas Garai. Ngene loh. Piye ngene terus oh. Oh. Oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah piye to? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lho jamune. Iya. Heeh to. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus. Ndang. Karo ngomong, Ndang. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, ya toh. benar. Aku yang menjadi seniman ya. Seniwan Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Oh ya seniwan seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Alah. Ayo salam dulu ini masyarakat Pasuruan. Banyak yang hadir tumplek-blek ana ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu Inje, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirrabbilalamin tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan. Hujan deras, aku ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik Mas. Oh ngono? Iya, dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning enggak apa-apa tapi Masya Allah subhanallah ini benar-benar sangat banyak sekali ini penontonnya. Luar biasa buat Pasuruan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Gus Ipul. Sugeng rawuh matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Ya. Sak rombongan, kok sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah ralokane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Ben penonton ora mulih. Begitu. Dadi diudani sik ya to, ben ora mulih ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya to. Diudani sik. Maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan kowe iki mesti aku geding aku. Malah KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh.
Di live streaming loh lambene. Oh ya luar biasa. Pasuruan Dek Niken. Ndak aku cedek sampean ki lho malih KSWB. KSWB apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh nyapa to. Sing wis ki ya wis ya to. Sing wis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Yo. Dil ya iki. Dil, setuju apa ora iki? Ya ke. Aja gawa nang ndi. Ini Pasuruan disebut kota santri ya to. Kota santri gitu. Identik dengan agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya to. Heeh. Jadi umpama ning kene iki selawatan ya to ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikei selawatan, Dik. Upama sampean selawatan karo aku saut-sautan iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Jek iso kompak ora gah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora. Iso. Oh, iso ya. Iso. Aku nyuwun mic-e agak dibanterkan. Ini, Mas. Iso madok Iso mik iso bos sirah barang. Selawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane. Alamate apa, Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malahan. Selawatan. Iya, selawat apa? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Wah, bar selawatan kok cium gitu. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan ya enggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Umpama di nganggo syair bisa pakai syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, Ini apa Pak Guru? Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Hah? Bedet. Iki getingku ya angger cedak aku ngono wi lho, terus bedat dhewe ngono wi lho. Masa dadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo ada duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul mumpung ketemu beliaunya kok ya. Kok ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah gede omah Gus Ipul. Duit akeh nggone? Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan nggo wadah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke. Oh lambene. Kosong. Manuk gede manuke Mas Akbar. Hei! Kayak tauruh. Urung tauruh. Ya ora maksudnya, manuk ning gone omah kan Mas Akbar. Kutut, manuk kutut itu loh. Iya
diomongi kok. Ah, ora. Manuke lho ben didemek kloget ngono kae. Ngawur rek. Manuk ning kurungan. Jenenge Seno. Tuh apa ya? Dek Niken. Alangkah lebih meriahnya lagi mumpung sing hadir pada malam hari ini banyak apa. Tegangkan miku tak benakne sing bedat mau. Mas. Ya Allah. Iki mikir cekelene tak benakne sing bedat. Ngono lho. Rumangsaku kok Piye? Mumpung sing mirsani akeh. Sing mirsani kathah ya toh. Alangkah lebih meriahnya dan hidup suasana panggung kita berinteraksi dengan para penonton yang hadir pada malam hari ini. Boleh? Gimana itu? 3 ya Mas Heru. Piro? Hah? Piro? Loro? Oh, loro kok pelit tenan. Loro. Pelit banget. Piro? Tuh, 3. Telu. Ya, gimana ini? Dipaskan ditutoknya toh, Mas? Oh iya tak pas. Aku ki nek ngepasne wangel aku kadang kala. Ya wis poro kok dadane ora rampung-rampung. Tibake bedat sak benike ya. Rumangsaku kok 3 Mas Heru, 3 ya. Iya. Aku minta penonton 3 orang dari sana, dan dari sana. Nanti dapat kaos ya. Kaosnya gambarnya Akbar sama Niken. Oke, nanti dikasih pertanyaan, Kita kok aku belum dikasih, gimana Tih? Ya nanti ada di belakang. Gitu. 3 orang dari sana 1, dari sana 1, dari sana 1. Ayo langsung naik, ayo. Langsung naik. Langsung naik dari sana belum? Anak kecil. 3 orang. Ayo. Kok kono urung ono kok. Kok kono. Ayo maju langsung. Ayo. Oleh itu. Ini salaman sik, Dik. Salaman sik. Dik Niken sik benakne ora apa-apa. Perkenalan dulu. Mic-nya dikasih, mic-nya. Ayo Miki, sinden. Miki dikasih. Ini ki monggo, Pak. Ini adik sing kecil dulu. Perkenalan dulu, Dek. Namanya siapa? Vino. Hah? Vino. Berdiri aja wis iki ndek kok Mas aku. Lungguh malah saya ora ketok penontone. Dik Niken. Niki jumeneng napa? Jumeneng aja. Jumeneng mawon Bapak. Nggih, sugeng dalu matur sembah nuwun. Nggih, niki namine Dek sinten? Vino. Dek Vino kelas berapa? 5. Oh, kelas 5 SMP. SD. Kelas 5 SD. SD, bedhe ana Pancasila. Pancasila kon muni sing banter. Pancasila sila kelima. Goleh mikir hangus. Keadilan Hitungan sosial. 1 sampai 3. 1, 2, 3, wes hangus. Urung lambene urung mengo. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, pintar. Diacak-acak nih, ke sila berapa? Sila ketiga. Persatuan Indonesia. Sila ke-1. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Sila ke-4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Sila kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Oke. Kasih kaosnya. Kaos. Ya. Ini. Buat ya. Aja didol ya, Le. Ini lek didongno payu 1 juta loh. Sekolahnya saya pinter ya. Oke. Rumahnya mana rumahnya? Taman Asri. Oh, Taman Asri. Tak kira. Lulusan SD aja. Kalau SMP SMA berat jangan ya. Mana tadi rumahnya mana? Taman Asri. Taman Asri itu mananya Purwosari. Piye to, Mas? Oh, adoh ora karo Purwosari. Jauh ya? Nggih. Oh, jauh ya wis aja. Iya. bertanya. Ya, turun. Taman Sari itu apanya, Bang Jo? Enek Bang Jo sudah. deh. Dah, Terima ayo. kasih sayang. Makasih. Inggih, waduh. Nggih, makasih. Anu. Iki adek sinten namine? Hei. Sing cewek sik, Sing cewek. dulu. Sampun. Nggih, mriki. Perkenalan Dik Niken ditanya.
Perkenalan namine sinten Bunda? Rizky. Bunda Rizky. Iya, saya nggih. ngefans sama jenengan. Oh ngaten, Nggih. mboten ngefans kali Akbar. Nggih. Oh. Dari mana Mbak Dari Rizky? Pasuruan aja. Pasuruan aja. Nggih. Nama lengkapnya siapa? Rizky siapa? Rizky Hartini. Sekarang kerja? Enggak, Oh. rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga, luar biasa. Wes saiki bedhekane sing gampang wae Dik niki. Sampeyan. Tak bedheki, ya ta? Nama lengkap kuwi sapa wis? Aku bisa Mas. Joro. Muhammad Raden Ayo. Akbar Syah Alam. Ayo cek kewalik wis. Keliru. Keliru, ayo diurut nih. Mau aku ora urut ngono kuwi. Heeh. Ayo, sapa? Raden Terus? Raden Muhammad Akbar Syah Alam. Raden Muhammad Akbar Syahlam. Benar. Rumahku mana? Nganjuk. Nganjuk, ya udah. Kasih Mas Salah, Heru. salah. Lan ndi omahku? Kediri. Oh, nggih, bakale. Nggih, amin. Kaos. Ya iki, penak to. Wis to penak. Heeh. Inggih. Makasih. Yang terakhir. Selamat malam, Markus. Sapa jenenge Markus? Tikus. Hei, Aduh teko Surabaya. Wah. Pripun kabare Cak? Waduh Cak Surabaya rek. Ada teko Surabaya cuma kepengin ketemu wong Tinalan. oh ya, nyusul Surabaya luar Fen. biasa. Namanya Pak Nggih. Markus. Nggih. Aku sing bedheki ya Pak ya. Nggo. Surabaya kudu iso lho saiki ya. Nggih. Dukun bayine Surabaya sapa? Ate. Sakmenika kathah kan Mas. Oke ya. Oke. Nasi goreng terfavorit di Surabaya nasi goreng apa Bapak? Nasi goreng babat. Ada lagi. Asin, nasi goreng asin. Yang paling favorit di Surabaya itu kalau nggak salah nasi goreng jancuk gitu. Ya jajan. Ya, ada Mas. Kuwi tuku terus bisuwi ngono to. Bapak Markus dari Surabaya. Nggih, saking Surabaya gubung. Gini aja Pak, pertanyaannya gampang. Sebutkan 7 nama wayang sembarang pun. 7 nama wayang. Ayo, sembarang wis. 7 aja. Ayo. Gareng, Bagong, Semar, Petruk. Papat kok ya diurutne penak men. Malih. Kurang telu. Kurang telu. Narodo. Narodo kok adoh men. Togok. Togok. Karo Markus. Karo Sengguni. Sengguni 7. Oke, kasih Mas Heru. Tak foto Matur sih. sembah Oh nuwun iya. Bapak. Awah. Nggih. Kalah karo Pak Makrus aku. Makrus ya apa? Loh, apa ki? Nggih. Oh ya. Oh, kebablas. Saliman wae sampai diting lho aku Mas. Niki Gusipul masih duduk, masih lenggah? Masih. Oke. Mbok Nah. mriki, Gus. Enggak, nanti aja saya dari sini. Tapi gini, saya matur nuwun ya. Selama Oke. ini Gimana? Mereka turu ngono iku aku kadang Heeh. sering ngrungokno Gus Baha. Setelah itu ya ini Mbak Niken sama Mas Akbar. Pripun, Gus? Jadi saya terima kasih Nggih. panjenengan berdua sampai sini. Nggih, Dan sami-sami, Gus. Kami Semuneni Mas Akbar. Aku dicium-cium. Dek, tetap di situ. Gosipul. nggih. Mohon Monggo Gosipul. naik ke atas mriki Gus, kula badhe wonten kenang-kenangan kalian panjenengan Gus. Jenengan maju nggih. Nggih. Mriki. Nyun sewu. Monggo. Niki ada sedikit kenang-kenangan dari saya Gus, berupa wayang. Niki wayang Setyaki Gus.
Wayang Setyaki. Niki kula mboten bahas napa-napa, mboten bahas perkawis di kehidupan nyata, tapi Setyaki, sosok Setyaki di dunia pewayangan adalah sosok yang gigih, sosok politikus yang hebat, dan sosok santrinya Prabu Kresna. Nggih, tokoh Setyaki niku. Jabatanipun kalau di Kerajaan Dwarawati niki menteri, Gus. Ah, Setyaki lho ya, Setyaki. Niki nggih Setyaki, senes Gus Ipul. Tapi duka nek benjang nggih, matur nuwun Gus. Niki ada kenang-kenangan niki ada inisial saya, Ras Raden Akbar Syah Alam niki. Nggih. Mohon diterima nggih Gus. Kagem tandha kurmat Nganjuk Pasuruan. Matur nuwun. Difoto to, Cah, difoto. Difoto. Nggih, nyuwun. Hah? Oh itu, ya. Oh foto, oh nggih. Nggih. Rek yo. Ya. Matur Nyanyi nuwun, mana yo? matur nuwun. Lagu apa? Napa? Wingi apa sih? Pelanggaran. Iso. Pelanggaran. Oh ya njaluk pelanggaran ternyata. Pelanggaran Lintang Asmara. Ya wis kabeh monggo wis pokoke. Oh nggih, niki Nggih, los nggih. nggih. Los. Ngantos jam sekawan. Oh, baik. Pun matur nuwun Nggih, iki monggo. semangat semua. Nggih, Matur nggih. nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Oh, matur nuwun, Mbak. Nyuwun barokahipun pangestunipun nggih, Gus. Sik, kene sik. Napa? Ya ditahan ning kene sik. Duet. Oh nggih. Duet. Baik. Oh iya, Dalam kita duet. tadi kan sudah foto bertiga, kita belum foto berdua. Di foto ya. Sik lem madhep rono. Mati ya? Mas, mic-nya mati nggih, mic-mu sik lho, Mas. Mic-nya mati, mic-nya. Oh iya. Ya, foto dulu. 1, 2, 3. Nyanyi dhewe apa? Mah, Nyanyi apa? duet. Berarti Lintang Asmara ya. Ya wes. Oke. Yo terakhir duet yo, terakhir yo. Kok terakhir toh? Yo aja akeh-akeh iki. Pinates sak jame. Ayo yuk Lintang Asmara yo. Gus. Tresnaku tulus ning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa loncat saka raga wis tresna ra bisa dipisahno. Aja deloki aku kintil neh mengko. Ora bisa ya Kang Mas. Iya Yayi. Udah ya, wis tak turutin loh. Sudah. Udah, yo kembali Katanya yo bobok kembali. ya, bobok ya. Iso bubuk lho. Makasih. Istirahat dulu. Ayo sinden berempat jumeneng kanggo penutupan pepeling balik rasa ning gamelan. Yo, berempat. Yuk langsung wae tak tuntak. Yo. Kanggo penutupan. Ah, ya. Tadekke.
prayogane ditambah sholat sunahe sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa prayogane ditambah sholat sunahe setengah jam dinggo nutuk nih lakon. Nah, ya, yo jajal serial Angling Darmo. Iki piye lelakon saarampung iki? Yo disawang dimatke bareng-bareng ya Mas Gareng Dik Bagong. Ya terus, Mas ya.